Sambutan yang kedua, sambutan dari perwakilan pengurus Yayasan Miftul Huda kepada Bapak Muhammad Abdul Jalil. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wala hawla wala quwata illa billah mabadu. Memang kalau merahkan Bapak Kiai Haji Mahali, Bapak Kiai Khairan, beserta Ustad ingkang kuliahkan poro santri-santri pondok pesantren ingkang kuliahkan kabeh sepidah, monggo kita muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih ing saat menika kita wakat makempal wonten ing acara meniki kanthi boten wonten alangan satu kalbu napa rahmat lan salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para santriwan-santriwanti kemuliaken niki kula badhe ngaturi sekedhik bilih panjenengan sedaya sampun ngangsu ilmu wonten pondok pesantren Miftahul Huda niki. Niki wau pun bareng-bareng disaksikan oleh masyarakat bilih panjenengan sedaya menika sampun khotaman. Wis khotaman, wis wau kula nyekseni nika khotaman wis apik banget acarane. Lan muga-muga ilmu sing wis ditampa kuwi dadi ilmu sing berberkah. Berkah manfaat donya lan akhirat. Nginjing nek jenengan niku bangsul teng dalemi panjenengan-panjenengan kabeh niku bisa dimanfaatake. Ilmu niku nek ora dimanfaatake niku ndak ilang. Pramila niku mangke jenengan nek wis do kundur, wis do lulus aliyae lan nang pondoke wis rampung niku nek arek neruske universitas pendidikan sing lebih tinggi niku yo kudu nggawa ilmu malih. Ngangsu ilmu malih momen tambah ilmune men tambah berkahi. Nah, pesene kula ilmu sing wis ditampa dhateng panjenengan sedaya kabeh niku nggo niku mangke diuri-uri di perjuangake nang daleme panjenengan nang lingkungane panjenengan kabeh ilmu sing wis ditampa kuwe dimanfaatake kanggo masyarakate panjenengan sedaya. Kula ndongake muga-muga ilmu sing ditampa nang pondok pesantren Miftahul Huda niki muga-muga diparingi berkah ilmu manfaat donya lan akhirat. Lajeng niki wau wis khotaman. Khotaman niku ora njumuni leren leh ngaji ora, ning isih terus. Nggih, wis tuma khotaman wis nyong arak bali. Lah niki lak sekolahe larung rampung pramila. Walaupun sudah khotaman ning aja do bali dhisik isih sekolah melanjutkan studinya karena sekolah niku kan dereng prai gitu. Sekolah dereng prai ning aja do bali dhisik tetep isih do sekolah walaupun ting mriki wis khotaman ning ora aja ora do mulih dhisik ngeten nggih. Nggih niki pesene kula. Pesene kula mung tok siji walaupun sudah khotaman. Ora jenenge khotaman nyong arah bali ora ning nerusake pendidikane ting mriki riyin. Ngesuk nek wis prei gek do wangsul nang daleme dewi-dewi. Ngaten mawon nggih pesene kula bahwa panjenengan sedaya santri nang mriki walaupun sudah khotaman ning ora kena bali dhisik ora kena mulih dhisik melanjutkan pendidikan riyen nek ngesuk wis prei gek oleh bali. Ngaten mawon nggih kula tok dadi wong tuwa niku nggih
dadi wong tua terutama kula niku dadi ketua yayasan niku metok tim mriki niki ndak arek mendukung jenengan niku mbeng ndak ndongake muga-muga ilmu sing ditampa nang kene niki dadi ilmu sing berkah manfaat donya lan akhirat. Mekaten mawon wonten kelintak-kelintu atur kawula nyuwun agung sami kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.